Bu, sak ayu-ayune wong niku lak ngantuk ketok elek. Lah wong ayu mawon ngantuk ketok elek, apa meneh wong merongos ngantuk. Cah enom niku ngantuk ketok elek. Cah enom mawon ngantuk ketok elek, apa meneh wong tuwa ngantuk. Tapi kula yakin mriki pengajian paling nyenengke sak donya, soalnya napa ana kiai ngaji ning dhuwur panggung subhanallah. Ibu-ibu ning ngarep panggung tungkae slonjorke kabeh subhanallah. Kula mboten napa-napa. Mung kula batin apa jenengan rang rumangsani tungkae mletek-mletek. Napa jenengan kagungan penyakit asam urat? Kula tambani purun napa mboten? Mungkin jenengan kondur pados gula batu. Niki Mbak Jihan niki resep anyar nih. Gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku insyaallah kemarin.